Simba, Simba, Simba. Yeah.
kabeh Mbak Tata. Kumpul kabeh, Mas. Oh, yes, ditalae. Yo. Ah, wis piye, Mas? Ya iki jarkoni ya, iki jarkoni. Oh, ngono. Yo. Suara
jroning atiku yen kelingan esem kumoyomo laras woro gending tresno gawe kangene atiku tansah eling aku roh siramu sawitu kon ku ora ketemu kaku ka atiku krungu suaramu asli wadhe aku mung bisa ndedonga warang kono sing tak tresno muka bisa urip tentrem mulya tak tulis lakon tresnamu ing gening rasane takis troning atiku yen kelingan esem kumoyomo asai pakde aras swara gending tresno gawe kangene atiku tansah eling aku roh sliramu sawitu kanku ora ketemu kanku ga atiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga warang kono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya siramu saat tenane aku nangis nanging tresno wis kinaris tak lakoni
yo yo hai ya. Seliramu. Mong seliramu. Ora ana liyane kok. Aku mong seliramu wae. Kok dengaran kowe, Mas? Ha iya. Yo, mong seliramu Mas Agus.
wong manis ganti lane atiku. Piye-piye aku manut liramu, yen arep takon isi atiku. Piye mas? Kabeh mau hayo mung kanggo liramu. Wong ayu sinawang tambah ayu, yen kelingan aku ra bisa turu. Yen ganti lali janji-janjimu, bisa-bisa awakku dadi guru. Tetap selakan susu nek kuwi mas. Tarik sik. Tiga, dua, satu. Mudoh Perwiro. Jalan mari jalan sambilan mari jalan.
Tiga we moyong, moyong
Thank you.
aduh sayang. Thank you.
Kalian kurang ajar kok Yud. Mau nonton motor atau paiko? Ramsa gitu. Oh, oh, mau bareng kebanan ini ya. Pamitan. Iya mas, mau ngejob mas. Iya. Ngejob kok ya. Nak ngejob, nak gue ngejob. Istrinya berapa? Lah po yo wajar nek takon kok koyo ngono kuwi, Mas.